Mau njaluk sayur mung. Oalah nggih. Jebul papat. Jikul papat aku mau, Bro. Sayur sawi. Kalau ya. Lagi resik-resik es krim. Tadi petili, lo ngamuk wes ngamuk, mbak ngamuk bro. Masa wes? Wes kan mau kok wes bar lah resek-resek iki besti. Ngamuk mbak ngamuk es krim. Es krim. Es krimnya ditutupi.